sak iwak lur. Poso, Mam. Wah. Lah pae aku seneng mama kuwi. Wah, sing gedhe lho, tulunge. Lah, wah. Apa to? Hah? Panggangan, Pak Pur. Rotok banter lah omong iki. Teflon lho. Wah, lah ning gedhe lho. Teflon tipis ah. Bakar lho. Ambon Pak Pur, kalau teflon ambon lho. Ning jeding kae. Bah, jan tenan, Mami lumbrah wis ngungkuli tanggane sampean Mam niku. Wis awan bengi ora. Awan bengi ra leren-leren. Ora leren-leren. Nah, nggih niku lho, Mam, jan wis ra. Sopo Mi? Ada. Ada ya, Mam yo. Wis to. Mosok mang enek artis. Wah. Enggak didoi ya. Ora doi, Mam yo, wis to. Rahasia. Lor-lormu ya. Ngalah wis to rasa anu. Lak wayah tampil Telenan. Iki linggo. Oh, telenan. Golek Mami ke, Pak Pur? di telenane. Oh, Mam. Oh, nggih, Mam, pokoke. Mas, nang ada kuya. Iki lho, Kuwi. Jam pira Pak Pur? setengah 10. Kok wis sarapan lho, Pur, jam 10, Pur. Peh, aja Mam. Aku di ning sawah emeh semaput aku. Oke, nang kok arep semaput iki. Lah wong panas-panas. Ya, oke sudah kopi. Kok gampangan lho, Peh. Aku langsung raup. Ndasku tak gerujuk ning sawah. Seger. Lah, tas semi celak. Masa Mbak sih? Enggak lemah. Campur atau ini kiong iki? Iki lho, iki ngantuk aslinya. Nganti bengi Aku dingi sore aperene njaluk banyu kambil lali keturun. ora enak aku dulu ya. Kita banyu kambil. Rasa iki kok sore tak nyoba. Wah, lah iki artise teko iki anu iki wong adoh iki. Cedek kali lekas teko. Kancane wis isuk mang. Oh, alah aku isuk rene ra ketara masan panggah Mbak Ayune ae anu. Bisa apa ini? Hitung puluh lho. Kayak swidak iki. Ora ngerti apa ya, tapi kan ya swidak. Ning anu, ning Berjo 50. Alah, jemblong murah pisan. Rego kon tuku. Wis ini. Wis rego. Sing ngono di mata-matane ro dipom. Wis darono ndang anu wis. Aku yo ngomong wis golek nang ngarepe. Yo, aja crita iku ora budal-budal wis ora crita. Lho. Lah iya, aja crita lho. Oh, senenono Mam, lak crita ki mari-mari Mam.
Lah iya ngrabar-bar. Ayo wis tuwek biyen ya kok lamban. Oh ya saiki lho ngono apaan tapi nek diterus-terusne anu kaya terus-terusan to. Iki bapakmu senenge ane sederhana piye keburu. Mungkin iya. Mungkin nek keburu iya. Wis ora ndek bojo aja ngono ya. Yo ora aku tak anu. Sayang lho ya. Yo. Ceweke ini hawan tok ae, hawan tok ae. Saya ganti lagi. Aja-aja. Betul-betul tekan. Nanti belum punya pasangan gimana? Wis wae Ngenyek pakai banget. Betul. Bisa ngomongi dia. Oh, jadi oke saiki kono sing ketularan jeneng loro sing dia sing apean. ora maksudnya kan yo pinggirne ora ijo. Terus malah aku diwehi kartu nama ora. Lumayan anake. Anyar kono. Lah awakmu. Lelesan tok. Awakmu lelesan tok. Heeh. Sangang puluh. Ning India murah sapi. Iki kaya ngarepen. Apa ya, Kang? Arah dene yo. Ini bakso mas sesuatu dhisik. Ngapa nek? Dan aku kan yo sing wirawiri kan aku kae, terus sing kira apa? Yang ini waktu mau. Iya. Sawah kumar iki.